Teko-teko gaji anu iki nyekel dhuwit akeh iki wong adoh iki. Gak bahaya ta? Gak bahaya. Yes. Gak bahaya. Kiyo, dhuwit kepoan. Cetan-cetan. Gue bayar bank guys, gue sampe. Gue bayar-bayar kan aman. Minggu prei. Jadi minggu prei store tuner tibanya. Sing biar gak kena. Nah, anak wis dibayari kabeh aman. Terkendali. Oh, berbayar ya are. Ya. Ku terima aku. Oh, ku terima. Aku luka. Oh, tak kena AM. Eh, ayo di kimo ro. Di tengah anakku. Le biar tekone mo. Baik. Baik. Insyaallah aku wis nganu moro ngulon. Mati. Ngawur. Saya kau galon yang lebih gede. Galon yang lebih gede. Ayo mai kerja ya. Mai kerja, mai di prank kan? Apa kita ni? Mak, gelangmu tak dole ya, mau tak? Ya, bu. Di toko ni neh. Ibu tambah. Okey. Ibu tak sih kaya yang tak apa bes. Aku ni, angin minyak wangi kau nak nek. Apa kita ni cawok-cawok ganteng aku gak apa. Ya maksudnya harga gaun? Gaun gadus lah, aku gadus lah, gadus lah. Gila nih gaya gadus. Ya aku nanti lah. Aku yang, ayo Pak Dut. Oke. Aku harap. Kontol, apa kan? Astaga, berubah helatin Pak Dut. Kok ngebak seterahin dia loh. Pecah kabeh loh. Kita ini nyari telepon-telepon apa tau? Silaturahmi apa nih saya silaturahmi? Kulit akhirnya gobyos apa tau ya? Ini apa tau lama lagi kalau gue gak apa-apa saya namun nih gue di Mbak Luki oke nanti gue yang gitu woy. Dolali lho kaya Mbak, jenengan tujuki pundi jenengnya Pak Tong. Oh, ganjel to, ganjel to. Oh, ganjel to, ganjel to, ganjel. Kamu Mbah Yai. Bu Nyai. Bu Nyai. Bu Nyai, kaya. Oh, Bu Nyai, guys. Tak sabar emang. Nek, iki. Nek senyoteng iki. Apa? Pak Nyai. Nyai tel. Ngetel kok pusing aku ya aku dihujat mengakang apa? Tak makan lebih oke bro ini aku nek lensanya full ini ki jangan berharap anteng soalnya dari lensa itu gak enak stabilizer terlalu pecos yuk anjay tak makan itu pesan gue iya senangnya mengakang apa gue? Gak apa-apa kenapa gendut ini pecus nyoteng aku ya mau tau lene lensa anu saya stabilizer yang anu ya guys iya sabi mulai mantar ini di leyeng kok ngini tuh di leyeng goblok anak-anak iya walek deh pokoknya bejat matanya dia pindah maknanya di leyeng oh no.
ini kan juga diresi. Ini kan gak. Eh? Kau mau apa? Mau apa? Eh, mau sedulur pak. Mau sampai dulu. Eh? Bisa kamu kasih mbak gulai ini duit? Sabar. Aku mau sarapan lambian. Ya wis. Rauk saya cepet. Aku wis mateng rong. Urung, ya cepet. Mohon bersabar ya. Dengi tak boleh enak nuang. Sopo, rame ini mesti main ke aku. Ya apa? Ngono ae gak apa-apa. Ya. Oh, ini Sara sih. Kenal lo. Piye? Tutake karaoke to. Jare kok dadi penyanyi lu terlambat. Gak payu tanggapan. Biyen mantan anyar iki kan mantan anyar. Eh, kayak mantan anyar ya berabi to kayak. Loh, kayak rabi porong ya. Heeh, kayak ngono kan gak oleh to, takjak nyanyi to. Jadi iki yo entuk bayaran jane iki ya. Takjak nyanyi gak oleh tapi ngomong karo sing lanang to. Nyala wae pentas terus aku turu daripada nyanyi karo aku lha nek penyanyi no mbakku tak pacari to lho saiki kan wae pacari opo wis nah itu nek saiki nyuwani terlambat sudah nom-nomane biyen nek kok nyanyi ra gelem yo lo kamu mesti ketemu kok esok. Nyan, nul. Ora, mae biyen kadang ngene-ngene iki lho. Cuyek ngene. Iya, yo gak, ya terawang-terawang ngene. Yo. Lah. Eh, tak rasa iki ice. Cocok mulu. Lucu. Kok tak nom ae. Suratnya nih, temu pak. Saku kilo. Gobonan nih mak. Suratnya? Renek. Gobonan kok renek piye to? Surat lisut nih go. Ya gue itu mak aku kiri nih dia omongi. Hilang tenar lo? Jeto terusan iki. Gresik saiki nah. Alah-alah yo saiki kok. Lah. Piye to ngerti ora tak wehne kowe. Kowe tak ngono. Surat tak telisut amane. Maklunge iki kene. Kuwi bener. Kuwi tansi barang. Ilang remeh iku. Golek iku golek isik, golek isik. Delos. Oi. Kok dhewe piye to? Wi kok. Ngene ilang neh piye? Jumbar ge wong iso. Ya. Petang Pak Dut. Ketok lho. Kita gaya jilbab tak? Jilbab apa loh? Dia keren. Yuni Sara loh kok. Ini Korea. Ini Koreanya. Gak pasal itu nulis. Situ tuh. Kalau anak mau nyanyi kalau ada copyright kan gue. Oke. Terus tau kok nyanyi nyanyi. Biar teman-temannya nyanyi biar untuk duit malah ragil. Iya. Yo, wis saiki wis tau wet. Tot-tot endi to klekan iki? Nyapo? Kang dengengen. Kurang dengeng. Dadi tetak nganu tetak dengane iki kok. Wes. Arna iki pokoke. Iya, iya, iya. Lenter. Iya, aku alon-alon. Endi, Pak? Awar pertemuan. Pertemuan. Wis kenal nang Mato Anyar. Kita mau ke salon, guys. Sama Dun kae lho. Arek nyulamne alis mak. Lha piye to? Ada.
ngapa tau mak disulam malah Yuni Sara kok. Jadi tangi turu ki langsung alismu langsung setel. Setel ya ben. Jadi ki gak sarap ki alis ki wis nganu ngono lho. Tak wis tuwa sing ngambu sapa. Yo. Dagangan. Lorot. Awake dhewe dilarani wong lanang gede awake dhewe ngrentengi ngono lho. Yo. Ora padan lho. Jadi dagangan sampean iki. Dagangan ae, dagangan iki kisuk Surabaya. Sing dipangan opo kisuk te kok yo. Hao. Ndi nganone surate mung kok te. Cuma-cuma aku mau anak-anak. Di surate wis digawa. Kita mau adol gelek mak iki. Ora apa, aku betul ora apa-apa. Padhe warine sik to. Nyapo ke jilbaban warine ra ketok kok. Iya. Ya raketa ya popo, raketa Yuni nih. Iya no. Sarah. Sarah ki mbahku, Mbah Sarmi Sarah. Anu apa ki jenenge? Glamu tak dolos-dolos ya, Mas. Ora apa. Glamu sing gedhe lho tak dol. Ya Allah, nek kapan nemu dol. Ben-ben tak wajahi karo shock kok. Lara mbok tukokno wedak. Urung teko WS. Mangane ki aja tuku wedak ngono-ngono kuwi. Wedak ya apa? Wedak piye neng ndi? Ayo. Ayo wes tak terne ning ndi njalukmu. Tak pian kae. Aku kok jam 3 dandani priwet e. Biasa, udak biasa. Ning gak telat-telat. Nek kae lho ning kono kae tutup terus wae. Ya aku nang pawon ae. Terus padakne wong sing elus-elus apa wi jenenge pipi. Lah aku telat seminggu rong minggu ora apa-apa ya. Lah ora nang pawon, aku terus ngeblenge nopo sapa sing ngundulang aku. Makane golek bojo. Ya yo. Ora payu wis, kasep gelem wis kepiyen kerenteng iki sak mo. Yo dul kono dul kene. Lah wong tuwek gane marane omahe sapa? Kae sapa bojone lek sunyi kete. Nek kate selingkuh karo tanggomu. Ya ora, ya sori to nak kowe. Mak iki wis gak perlu ngono-ngono wis sudah lama tidak mangan konfal. Ora apa-apa. Awas tugu yang berabrak. Aku tuh serabian kontol. Hei, lo para kontol sih. Hei, kena kopi rek. Kilo pelaku nih, guys. Kau itu tiga isom lagi. Anu mbak Ti. Ibu. Kan gak nanggap aku. Berarti ngundi dana nih kurang. Merah nanggap. Larang tuh. Eh, larang kok. Dilarang teman ada. Kok murah. Barang siapa saya kira apa larang. Tapi kan kualitasnya bagus. Oke, berkelas. Delok harga, delok rupa. Iya. Nah, rupane cantik, regane ya larang. Nah, kaya Mak Sawah iki regane luset ki ya murahan. Tapi ya ora. Lek mek kerdus Rita. Tapi ya nek dhewe. Tapi ora guys, ngene tergantung budget sebenarnya. Tapi nek kondang ini coba, bener larang ngene-ngene. Itu orang yang menjatuhkan. Padune iri, ora di duwe arep nanggap ora iso. Padahal yo gak. Padahal yo ora, sakjane sakcukupe, gawe dhuwit sawehe, sepenting wonge mudhun bayaran nek guys. Sepenting ora diutang lho, guys. Bar manten kudu ndang dibayari. Wes aman kuwi aku. Ora ketang oleh sak dik luki nyapa dik dijok ning ki warunge. Yo ben to, ben to warung. Ben ketok kowe. Lah warungmu gak mung bakul nyapa kok. Lah aku wis ganti sing nomae. Sing tuwek wis minggir ning guri e. Sing nom sapa? Nekmu edok nang bakul to. Yo anakku takon bakul kok, ndekmu wis ditinju. Beh, beh ngalahne. Ditinju. Dinas e kok. Dinas pertanian, guys. Perdapuran, gak pertanian. Sing mantu ndek ngene iki endi to? Aku buwur lho iki. Kono. Yo, tak buwur nek kowe. 30. Dapat ta? Mencret. Anu ere. Lah, ketumpangan piro kok? 20. Ya berarti ndake 10 ya bener. Apik wis berarti musak semu apik. Aku gak susah-susah. Pokoke dibayak di duwi 20 tak balekne 30 kan wis ndak 10 kurang tahun kan. Wis apik, apik mak we. Pokoke saiku momo sak. Iki lho ngene bono iki kono ki lho mati ta. Terus dibuwi 15 ya tak buwi 30 gak ya semanak 15 gak sapi. Cara pitik ngendoko lang ngkrem prang-prang taun. Jadi makku ya matematikane ki rada pinter aja. Iya. Tapi kadang ya rada selewang.
ketuki mergane wis rada suwak dadi iki yo bendina lara mumet dadi kalong saitik-saitik ning sese mbuh stres mbuh. Saking aku ya akeh normal ya nak. Lomo jenenge uang kuwi tak los ning lho pikir aku. Kan normalen. Kontol. Kontol. Wis, gur-gur mae kuwi lak kowe lantah. Lah iya. Wong sapa? Ora. Ya iki blebli muni ngono lho, Mak. Iya. Sing ape meneng lho, Pak. Ora krasa ngono. Wis. Kita mau kemana? Kita mau jual gelang e, Mak. Oke. Gur tuku sate. Pis. Kopi pis. Susah, Mak. Enggak, nyak. Sisi selesai, Mak. Orang-orang. Belas aku. Tak duwe, ya harus gak sang anggu. Iya, tak simpen, aku cek duwe, Mak. Gue segede sak mene, tak dol. Dengi kebayaran, kok gak cukup, tak perkiraan. Iya. Ya, kres. Tempo. Tata-tata, gue gak enak. Gak enak, ya, lah. Dengi kebayaran, ciri-ciri kurang wong sitok, tapi ora cukup, nanti mau temet nih. Nah, nanti arani larang kaya mangkel tapi. Nah, iya. Orang nyucuk. Sitok ya ras bayaran. Sitok ya ras jaluk bayaran, ya. Kesak nih. Kakan kesak uang terus. Nih, kakan kesak nih uang apa itu ras disai uang. Nah, iya. Bayu sedeng disai uang. Sai sak piro. Sekarang dulur dewe sekarang no saya uang. Nih, iya. Gue bayari anak buah rong ya, bu kayak yemin tuh. Kaya ada orang. Ong bayari telung ewu, terus ngebayari sama lima ewu, sing telung, sing rong ewu torok nengki. Karena di sawah nih. Gak popo. Itu ada gabah rongsak, lo telung sak, lo ngurang di belas lo. Besok. Toroknya cangkem. Mau nulung uang kuwi, besok rezeki ini karena Gusti Allah dibalik nih nih. Sing luweh-luweh, ngono lo? Ya, itu mau nih montori dewe di jigondol uang, sute ya itu mobil, itu omah, itu lemah. Oh, wajib, nah, kurang piye. Nah, iso apa tak jikuk nih ya, tak doli. Iya, nah, iso kok nyolong uang nih, opong tuh ya. Iya, kok nak enek nih, apa kok nyolong nih, apa nih? Makanya makku mbien nganu, motorku hilang ini. Biuh, no, wasung, mamu, mau nganu. Yuk, enggak, aku kok yuk, geton, aku ingin ini. Ikhlas. Nah, ini kok gue beti nak bunuh diri ya. Ya orang nyapa golek-golek kudep ya. Aku ikhlas yo ben ilang yo ben aku gak mingung. Aku gak nggo mikir kowe tok nak gak meletok aku kae. Wis ben montor ilang yo ben mene bocah kon mleh. Ikhlas lho lho ke iso mantu mbak. Ora kemar dhisik dhewe kotrok kuwi piye tadi. Nih. Terobos Bang Jo lho guys. Trolin pisan nek. Kok nak di Yenul ya kena anu ta kena klem cerban. Di. Ka? Kok Yenul sapa ta? Kowe. Klaim apa? Lah, anu ne, apa mbak terobos neng? Apa? Bang, abang. Di klaim apa? Dek kapan? Ya urung, mulai diwai surat we. Lancang, ya jo. Lah surat. Cinta. Ora, surat ya ini perdamaian. Nang gone setopan. Ki, pak lampu merah mbak terjang. Susah. Iya, maksudnya. Biar ini motor ku hilang tak kon ikhlas akan dilalah ya per motor hilang no rezeki ke enek guys tenan iso alhamdulillah iso mantu mbakku sampai kau yang uno terus iso gay apa tuku dekor tuku klambi lah wis kuwabe pokoknya perabotanku terlengkap ngono ya pokoknya saya kisan biar kur gelungan sitok klambi sitok tapi aku sih nggak seneng gini nang siji gitu kowe wi nak tak omongin nang si seneng ae udah cerewet ae semak orang sang urusi kui tak urusan dewe. Ya iya, lama aku bayangkan toh, bayangkan aku kira ngono kupingku. Bayangkan terus ane uang kat ada jeluwe dah nak uang ni uang uangnya ditumpuk api gelungan terus ditumpuk api rajin kotak kat dilapis bersih. Gak ikut kewombang mabut kursi acur sembarang. Jadi uang kyo rati kreatif saya di kan lo. Tak hiji urung ditotong, kena harus ditotong. Aku omah diburu ganti nggak ganti tak tato plak dekor kayak aku biyo rusak kabeh wino wong suwa ki ngono dhuwit rek bar gua tukune tukune ya tuku tapi ki yo saiki ta ora dik kramut ceklek enek sing anu enek sing dandani dek biyen montor butuh digas mbuh wi prodol mbuh apa dekor butuh kerangan petel
Oh iki to sing go kerja cacah iki. Saiki ta enek sing ngapa sing iki. Iki lho ruang makan iki ngendi to? Nang pasar sapi iki. Iki rumah makan iki. Endi? Iki lho. Oh. Saiki ta enek sing lagi diweteni. Oh iki ta ya, ruang makan. Rodol enek sing bener. Walah kita buka. Buka. Aku nunggu nih. Aku inget kembang tadi leler, biasa anak sore praying maka disuntuki dibenakno. Diringesi kan wis libur paling sesuk tasah. Iki mari rusak piye to Pak Duki? Iya. Dijak omong-omongan ke ngalor idul ngetan ngulon gak fokus. Salah langsung sepeno. Iya, masuk ke nyolok-nyolok kuwi terayo e. Kenek dramason iki. Ora omong kuwi yo e. Sesuai kaya Suyani dijak omong A dadine B C D A I F G. Lah. Aturne ne mantra ana. Wis wis tak sabuk soteng ya guys. Oh ngaku ora tau di soteng ora tau. Maaf. Wis jajal itu dhuwit ora ngono wis jajal mesuk bayaran. Iki berapa? Iki ora rapu to. Ya ora rapu to kayak tintuk ora pak jembuk anu. Wong apa wijine ora kerja kok itu dhuwit oleh kondi. Masuk wong ora kerja kok itu dhuwit, ora kerja ya ora bayaran kok. Bayaran. Di kayak kok itu dhuwit saiki wis cukup bayaran kayak. Kok. Lah yo nek kok jajal di DKT kono enek ora duwe lagi enek blas. Diakrik to di total alon-alon nur kabeh ndak kudu teng ojek suwi kan. Eh jek. Ya kaget aja nih. Ya Dek. Aku mau jam 3 nandani private guys. Lho ni sapa? Private sapa? Kocokku Mas Rang, Mas Rangga. Rangga. Tukang gendang. Oh. Tapi untuk ini tetap lampu. Oh, iya iya. Mau besok nek apa ke sini kan nek rada dulur. Bayar nek yo e. Enggak bayar yo lancang ya. Engko ning ngesakne wong lho Pak Du. Duwe. Kok kudu ora bayar ae. Ya piye wong terang ngesak. Ya besok kan ngomong ngeterima ten nek sing nggon ta ben nggon ngene maklo kae. Kebudalan ben teko omah ngene sedino ya. Ben tak paling kene. Oh, tukang kedai sapa kae? Yo, Pak Sigit kae lho. Kita namanya Lampung tuh asini. Oleh kini. Iya untuk kini, untuk kelumutan. Kelumutan. Iya. Nah kelumutan ki, anu ngecop gue pura. Iya. Oh nak kangen. Orang yang ngomah ya. Iya nak kangen ngecop gak usah. Jati. Jatimu ngono. Oh iya. Muni nak kan anggap aku gak sah. Bebuh nih. Nekat nanggap aku ya rasa melaten weh. Harga diri ya tuh mak. Lah karena mau edo kan melaten weh. Iya aku ya mau tuh kok. Sing marahi sapa ngono iki jajan. Ya harga diri to Mak sing marahi. Iya. Harga dirimu dituku kon isa-isa. Mak aku isa-isa gendeng piye gara sudi aku nang mak dhewe tak kerjane kok. Ya. Isa-isa nang kon wong mantu. Gak sori no ndak. Masak Mak, masak. Masak kan cek bayaran. Lah masak kok cek rada entuk harga diri. Ra ketang siteng 500 sak balekne. Entuk dikai piro tak balekne. Suyani yo isa-isa bayarannya akeh. Lah Suyani wong mekan, aku lak sawehe. Kiran rati akeh tak balik nih. Aku ki tolong menolong nak kartonggo kartubur. Wah aku lesuit kayak uang naik anak-anakku. Anakku cili-cili tahu ditulungi uang. Aku yura tahu sepenuhnya. Duh, kok Rene parane bot? Oh nang Dion. Lah ngedol gelangmu wingke. Lah gelange sekliwat no, baku toko ne. Kono to. Dhe ngawur re. Bintang. Langganan kita sing kawak. Lewe kan nang ngene kono rek. Ya kono. Kalunge ya engko kalunge ning kono. Wah beda ya. Iya toh. Cuk. Anak-anak kok ya mbokku ngerti kok neng ndi ki karo ya. Beh. Ya ben nyanyi yo ae. Ben menghibur diri jarimu. Kita ya jalan-jalan toh. Kayak ingin sedek tak jalan-jalan sarangan kok. Perampok-perampok kayak tak jalan-jalan di sarangan. Perampok sih. Nabi ini Mbak Yuku terakhir dulu punya ponan. Kau masa jak jalan tak kon blongo eh, no. Nah, tak popo nak kon blongo rapopo. Ar jalan jajan kai. Aku tuh bahan kai. Kai enak masa ngono. Aja tuku kai. Tuku kai kepahit kai. Mau disalahkan lebih. Malah si tak begegek. Aku tuh mbak neng kampi kai. Terus baru nyapa tak kok mencucu ya, ngono tak? Nyapa tak kok mencucu?
kalau jaluk sweater kalau ngono. Ya terus masa ya gak ditukokne wong. Kayak juga mulai dia gak mau ngadeg konggon. Nek gak ditukokne mau ngale. Mecucu wae. Orang Jawa. Wis Jawa. Yo terakhir jenenge cah cilik. Aku ki nak nang pasar mau njaluk tuku celana sitok, tok eran duwe celana. Iya. Celana lepis kabeh iki. Ya bedino ning ojo putur, Mas. Heh. Wis stop. Iki ndi dilesane? Nang gempol. Kok ngeyel kene iki gempol. Ngampel. Oh, lha iya. Dukuane gempol kene iki. Terus desa nanti? Ngampel. Mergane aku nusul. Sawi lho ki mulai ngeplok kira wis. Nusul Pak Kuki kok kene aku. Kok ono nek. Iya.